Jim, aku urung duwe anak.
Apa mulai sah? Apa kok? Kowe ku cah cilik. Ya. Kowe mangkat bareng aku. Ya. Siap. Mangan tak tujuh. Ya. Kudune cah cilik berbakti budi karo wong tuwa. Ngene. Kowe cah cilik. Kowe mangan wae. Es pop gitu ya. Ora masalah. Hei! Umumnya dipancal iku tiba, apa ambruk? Lah kowe gak apa-apa iku? Goblok kowe. Goblok kowe iki. Jen, Ya awak gini-gini kon mancan. sing goblok iki kowe. Lah kok iso iku? Kena awas padha dren. Ya, Pok pancel kok wis sikil sitok. Sikil loro. iki loro. Tetep rubah. Oke. Sikat. Oleh. Puasa. Mati. Apa? Musuh ya sikil loro. Iki urip. Ora apa-apa. Kadang sikil loro ya musuh ora rupo. Awak kira kancang. Alah. Meneh iki. Piye? Yo kecak. Aja trimo sikil siji sikil loro. Sikil telu. Hei, Piye? umume manungsa iku sikile loro, Mas. Telu. Loro. Telu. Loro. Kowe ra percaya? Ngeyel. Ra percaya? Aku Maju. Hitungi. Yo. siji, loro, telu. Hei, iki dudu sikil. Anakan. Anak apa? Enggak. Enggak apa? Benar, benar. Layak. Kecak. Mania, gaspol.
Lah ngono nak sing ngerti. Jane abot. Goblok. Ora muteng sandiwara. Apa Iki mono sandiwara. Ngono iku edo abot. Lah iki ora asline yo enteng. enteng. Mosok enteng. Jajal iki. Jajal. Iya kadang enteng. Iya le. Iya. Kowe. Aduh. Iki piye? Sandiwara. Iya, dikeprono lah ya ora loro. Iya. Aduh. Mosok aja. Cobaran kowe. Met yo. Iya. Ora laro. Sandiwara. Orang tahu. Ora laro. Jenenge Sandiwara. Sandiwara. Ora laro. Ora laro. Ora laro. Sandiwara. Ora entuk Nasu. Wes kepreng kowe dhewe lah mulai aku. Aja nesu gore. Kowe ape mulai tenan. Kowe lho bocah aku. Gak balik, Ben. Gak balik. Aku kudu gocek kowe. Wes itu bensin aku kok. Ahe terus. Kuat tenan kowe. Awas. Siram protol kowe. Keluar saiki. Ngisin wae. Aja kemana truk. Gak oleh. Aja. Becak. Bojomu kok tak mati terus. Cinta omah Bojone lho. Jadi sama Sita. Sekarang iki ngomong Sita. bojone lho papat. Papat. Kowe cek ngomong Sita. Piye gini? Wah cuma iki streaming lho. Yo. YouTube Siswa Budaya TV karo Seni Budaya Pati. Yo. Iki nek nganti ponan bojoku. Lah. Aku tekan omah digorong. Aku dhewe rugil papat to. Iya. Sapa sama? Rugil. Apa? Papat yo. Kowe iso ndapo bojomu papat? Nah. Bukti kondi kowe. Ojo ora kowe iki. Ya. Denane ning tayu gawe aku. Apa? Ketemuan. Kabeh yo biasa. Ning udus gawe aku. Ketemuan iku. Check in. Sing loro. Sing loro. Sing loro.
gedek-gedek sabur gedek pecah dasar. Masa kowe duwe pacar kono barang kok. Kowe kesambur bledek. Wes, wes. Kowe
Pak. Padahal kok aku. Kok diserang Pak, celok Pak. Ngomongnya, aku kok Pak. Aku iki Mas. Waduh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Matane. Orang sawang kancam dhewe lho. Piye? Kok innalillahi. Wis seneng kancane mati. Seneng ah. Kok seneng aku ora apik lho, Pak. Lah kok bojone bapak tau penane Iya, aku. bojone bapak. Tau penane. Pak lah, Pek ah. Tenan. ikhlas aku. Oke, Gin. Ora kas di sini. Apa ting ya? Sing omah gak ya? Kayak di enam deh. Tiga. Baru. Jalukane panitia iki mang gin kon salto ping 10. Sopo sing jalo? Heh, Orene. panitia. Paham sih? Ping 10,5. Awas aku tuh gendong ngene dikon ping 10 hari. Yo yo. Hei, ping 11,5. Siapa? General Blontek. Aku salto ping 15 hari. Hei, 15. Hitung-hitung ora cetoblas kok. Ora ketok. Recek lho. Ora Lagi ketok. banter ya.
Hai. Yen kula biloro gotol. Yen pancen kowe bisa nggari kawujudan. Ora tak sembarang. Ora sah katakan ucap tang goblok. Yen pancen kowe isin belajetan. Sawar iki. Begini. Waduh, Gir. Aduh, tolong Gir. Tolong Gir. Aduh. Tolong. Aku kayak sama le. Ya, keluar. Aduh, keluar. Aduh. Gino. Tolongin aku, Gino. Tolongin. Aduh. Orang bunyi. Bos Kino. Piye, Bos? Kowe tak undang mrene. Iya. Takon musuh celeng. Apa? Musuh celeng. Oh, celeng. Endi? Endi? Weh. Aku matikin, aduh. Iya. Takon musuh celeng saipet ora wani. Ora wani. Gak, celengnya gede. Oke.
gini, aduh, Din, dasku botol gini, Kin, dasku botol iki piye benakno, iki piye ya Allah, iki piye benakno, aduh, balik nah, aduh, alah iya, oke, ayo Kin, cepet Kin, ayo, aduh, lo ini bedilnya tak cekel, lo, ini jeder, ayo, der, aduh, ya Allah, oh, kok keliru terus ya Kin, otomatis, meti cuma, yo maaf, ayo, ayo Kin. Aduh Gin, aku mati bebetil Gin. Goblok. Ya. Wah, caranya nesu. Hei. Maksudnya piye? Aku ini matur. Tak cara kaget aku lu. Tikru iki sumur. Kowe goblok. Sing tak tebak celenge. Lah kok kowe sing mati? Sing kentir yo kowe. Dari belakang. Sebab malah kirim dhewe kok. Matamu pece matamu. Kene. Ekonomi semuanya kaya lo tak bener celeng. Hei, oi, kakek. Aku melu nonton ya, Bu. Melu nonton kedobrak. Aja wedi. Aku balane.